Ngambara ing awang-awang anglalangut bebasan tanpa tapi Nurabase megah mendung mimper ngitering jagat lanturung ngambara unggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemakin ngimpi
seru-seru. Iya, yo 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 yo. Saksi seswa. Saksi seswarane bangsa namolo. Mane parwira kones. Geblok kritik. Ya ayo yuk.
nopo bungkus batak iku isine nopo arete kumriti riya kewe sampe sedelo manen bapakne wis teko nyok kaget aduh rika boto nopo bungkus batak iku isine nopo yo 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 anatian lah anatian namung nyelametkan mongkoro lale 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 lo ha maur wurahan kadhe bedahing praja bedhing ngungkep tangara budale padha menasir gomurung tampur wasarane kedoboke ngomong aku dia duwe pangkapar serta bur gamberi sroleng lan saropret sopret maur wurahan kadhe bedahing praja ya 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 Satsi seswo Satsi seswarani daksana lale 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 lo padu nata nata prajurit apa padyomo ya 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 kaleko ya etaleko ya samperan Sendro Patene Manyura tuwe mune amapa wisata ababasan angrada mutiara karadama tak akeh gunane kanggo nyambung sanaruse dadi srana ajak pilaku ababasan atindae lan ditata mrih tantrama mir ing sabikala gunane kanggo nyambung seteruse dadi srana ajak pilaku bebasan atindae lan ditata reteng trama mir ing sabikala
bagus loncer kuning ora mokal atiku ada di komeng nyatane asa didewahi wis tresno kangen koreno wangi atan salimo atiku ra bisa lali ya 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 atan salimo atiku kayuyon sakyane bisa nambahi tranyo ada sarabagus lentir kuning ora mokal atiku ada di komeng nyatane asa didewahi wis trimo akana tak gotopo kangen koreno wangi atan sahrimu atiku ra bisa lali yo manis raja manis raja satria oleh jaya mane ya petutu ya ajaran kepang nyongklang merae ngingga macan mangan megah abocang bano ngalia ibra abosta cakak gungan rea prasa jagat wedan piro Trek nota
Ayo kancane ngendi sing gembira alera plera banyune segara anggriya anu paprau layang ing dina minggu akeh pariwisata praune wis mangan abyaku dan abyanyo tinggalan ora jemu karo mesan guyu ngilangake rasa lesu ade cawe mas jebul wis sore aite kolopo katon awe-awe prayogane boceng bali wae adene sesuk tumadhep nyambut gawe
kucalati sami tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimunan amangko ge akeri ing jaman boyo sing eling eling apa mas iku budaya pancene bener kandamu tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimunan mongko ge akeri ing jaman boyo sing eling eling apa-apa iku budaya pancene bener kandamu mas aja diplek arai mas aja di apa yoi akara kucalati sami tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimunan mongko ge akeri ing jaman boyo sing eling eling apa-apa iku budaya pancene bener kandamu Rahenoto trengatan kagem ing patala manen cinot jeneng Widotama amrestan kembang kembanganing pambudi makan adian tuwa pikun intan mikani rasa jaluk gede telu yakti sepi asap kolir sepas sampun sak mangsane pakumpulan gonyak ganyuk nglaling sami gede telu nggih
sik sing nabuh burung ana gek do mapak ya. Satya Budya apakah sing atur akara ada pak pocong dudu watu dudu ngone-ngone sakupati yen lumaku sepotong lambean krana mangkene iki rasane ati rasa risi suwe ora ditileki mas yo mas yo ben janji kopen aja lalan pamrih supaya kajen dapane arep lali wajibane sajake anakmu kok rewel wae ya kene tansah eling amarang Gusti peparing rujak kurang uyah kok mateng ya ayo yo
Iki ana sing salaman. Enggong dipun kitanaken. Senang kula kelali aja lali ali niki sulih kula aja dianggap sepele kula batano among ati tansah godeli ya dadi lara gelo sakje ritot balu ketok-ketok kewala nganti ati besok kapan bakal bali yen bali kerja kula apa kore ngomong kalak-kalare oke sredo padang sama uga dadi sarata manunggal lahir terus megate terus maju tanpa mundur maju lapat lakur irama-lama kalak-kalare oke sredo padang sama uga dadi sarata manunggal lahir terus megate terus maju tanpa mundur maju lapat iya yo ayo mas siarke niki babak sepindah sampun paripurna saged nenggo babak ingkang nomor kalih nggih menika Tari Putri ingkang dipun ayahi saking sabda rukun saking dusun Pancuran saged kalajengaken